Wonten kirang sekecokan geng kawula menika pinarenggah. Pun mangke to mangke karang. Menawi kula waspadaken dhateng paduka menika kang paduka menika kados tiyang ingkang bingung di lumah. Pramila monggo paduka kula trimahi dawuh dhateng ingkang abdi ingkang rayi ingkang rayi badhe tansah kanggo ngaten jaga kirengaken kawula. Belilah dalam. Iya lagi. Iya ni kata ni perkataan ingkar temanggungan. Iki mak ini lagi. Pun kakang naliko semono kang wis gempok tidak jempol kawan poroko peniwalondo nganakake sayemboro ya kuwi wujude sayemboro umbul yudo. Umbul yudo kuwi manah. Sayemboro memanah. Nah, waktu semono, poro panglamar kang podo melu sayemboro umbul yudo kuwi. Kuwi gede cilike bakal goleki pawongan kang duweni kaprigelan, kang duweni kapinteran. Nanging mengko kabeh yen wis kesandak kepinterane bakal dirangkul, bakal digabungake marang poro meni walondo. Lah ing wono ana menungso ana pawongan saka ing katemanggungan Surabaya Jawa Wetan nganti ora bisa nanging yen miturut aturi para pemeni walondo bocah sakloron kuwi bebayani tumrape para pemeni walondo ketitik. Bocah kuwi sajak ora nyarung jeri sajak deting keburu sengit marang para pemeni walondo. Lah iku kuwi ing kono ana bocah malah kepala bocah telu. Ini bocah telu kuwi seduluran. Sing angka siji sawung rono, kang angka loro sawung sari, kang angka telu sawung buli. Utawa Joko Brek. Joko Brek iki putra saka katemenggungan Surabaya. Nanging bocah sakloron sawung sari kalawan sawung rono kuwi wis lakon dipateni ini marang para pengi walondo malah keporo bapakane kang jeneng Temenggung Jayeng Rono uga wis temekane pati. Nah iki sing bocah cilik dhewe sing jenenge sawung gale utawa Joko Brek kuwi angel banget gone bakal dipateni malah keporo bisa mupu sayembara. Bisa mupu sayembara unggul sayembara ya kuwi sayembara unggul yudo. Hai kono nalika semono para kompeni walondo kuwi janjekake sapa kang unggul ing yudo sapa kang bisa unggul ing sayembara bakal diwisuda minangka dadi bupati minangka dadi adipati. Oh mengaten iya nanging ya kuwi mung ngapus-apusan bae apus-apus sing lagi tegese supaya si satu guling ini bisa mengkut dirangkul terus dipateni sebab bocah ini mengkut bakal tadi kilir tuh prakin ngomeni walondo ngebayani tuh prakin ngomeni walondo. Oh makata iya lagi sing dadeke bingung penggalipun kakang menawa waktu dino ini pun kakang ini itu pelaporan prajurit kang jaga ana ing Regol kepatian menawa wektu dina iki sawung guling kuwi bakal gugat njaluk janjine para pemeni walondo kang bakal wisuda minangka dadi bupati. Walah balak menika bebayani Gusti. Iyo pancen nang kono. Ala cekok sopatuku kados pundi? Ah kula sangkan sapa kuwi yo yai. Jeneng sirwadiku sing tak gadang-gadang minangka agul-agul ing kepatihan kula kowe aja kaya bocah cilik kepyakno para prajurit para satriya sing pengpengan sing pilih tanding
kanggo ngadang lakune si sawu guling aja nganti kelakon mlebuing dalam kepatian. Menawi kados mekaten kados sampun terang terwaca dawuhipun Kakang Pati yuk. Kemarin ingat lagi padal pasilan beca kapat orang ketang colok lintang sambung kubur budal waktu dino ini wukun ini kisah ada tahu pangestu padu pokeng mawon ingat hambo sojo pangestu nipun kakak tansah bayu ini dugo-dugo dikowo kati-hati yo jokong sikai pun ini kisah ada tahu sawori rodono panjang Yeah.
Terima kasih.